bos yang suka Blitar, Mbak Yosi. Ning nong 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 Blitar kutha cilik kang kawentar di bani gunung kelut sing ayomi tajam-tajamane gempar tetap rontang sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen ambune sagoto maca bait ateng janji Blitar mereka kundangi nanas sih lah ini. Iya betul. Nanas dari Blitar. Makam presiden pertama. Bung Karno Blitar. Terus nopo beli? Penataran. Oke. Pengrajin jimbe yang Blitar. Jimbe dari Blitar. Blitar. Stick drum niku sing enten. Napa niku cape apa Zilzidan niku asale saking Blitar. Oh iya pancen nek ora ngerti iki kaya gawean luar negeri. Sepeda poligon kuwi kancane ora ngerti ya saya gaweane ngunut Tulungagung produksine Sidoarjo kono. Dadi dikira nek poligon iki luar negeri ora. Kalau wong Kendang niku nggih keng Blitar. Wah, wow. Ndak tahu ta jenengan. Kalau wong Kendang niki dari Blitar. Wakah ya to Blitar. Kata wong Kendang niki napa niki wayang niki Kendang Jaipong apapun itu dari Blitar produksinya. Yo. Dan Wim Cycle jeneng keren. Tutu. Belum cycle sinden lho niku sinden yo Blitar Blitar yo keh tenan apik lho apa nek gak Purel oh nek Purel gak ono kon aku Purel itu adanya Tulungagung Purel aku semare ora ngerti Purel ya apa to jane Purel ya Purel itu apa ya? Nggih, sami kalih PK ngoten niku. Oh, ya paham niku ya. Seperti itu. Luih ganas ndi arep PK. Lho sami mawon nggih, lek teng Rembang kan teng kafe nggih biasane nggih. Kafe karaoke ngoten nggih. Ya mbok aku ora tau mlebu. Oh, dereng nalah to. Oh lah. Lek nggih kula niku kafene Nunut Tulungagung niku kafene namine kafe Cetot. Nah niku. Kok iso jenenge Cetot iki? Saya ndak tahu. Tapi ku jenenge kafe Cetot. Wah sesuk tak golek pengalaman tak mlebu blusukan nggon Cetot-Cetot. Iya. Wah biasane gumut gedhe. Oh iya. Memanismu. Oh niki memanismu. Sinom Grandel. Kafe Cetot. Tujune Rembang yo ora ana nggon papan hiburan sing maksiat ya, Tru. Ayo. Dadi kanca-kanca Cakraningrat iki nek nginep ning kono tertib bingung. Aman. Sing aman sapa? Den nilapke dodolane gajah. Iya. Yo ora kok. Iki sik dipantul kanca-kanca Cakraningrat fans club Nanda barang komplit. Iya. Nenone. Sinden produk Blitar. Apik to. Ora produk luar negeri iki Blitar. Ka apa celana Levi's Leai rumangsamu ku Amerika dudu kaya kok Tangerang. Kaya apal terus yo maca. Konveksine saking Botoran Tulungagung. Oh iya. Kaleng
tentara dureng sing digo Amerika itu made in Seritek nggo Sukoharjo. Oh. Nggih. Sing pake Sony made in ya. Made in di Boyolali. Oh ngawur nek. Ayal. Heeh. Mama. Penan, oh, gue sing Jaipong tetap dipantau bapak kok Sumatera. Mangawat-awati anak kulo, niku rada edan, mutranya edan-edan, ini buatin edan, ini gendeng tuh edan. Ndak gendeng, ndak edan, namung agak depresi sedih. Sing ngomong sapa ndek niku ora duwe pikir kok depresi banget. Oh, malah ora duwe pikiran ora. Ora los nek iki. Tujune kok. Terus apa mamunduta. Rokmi mula aku lak semeling karo Jaipong aja pisan-pisan wani-wani ini duwe pacar sinden. Siji sinden loro penyanyi campur sari apa meneh kok penyanyi dangdut. Nek usus muradawa kowe sing Jaipong iki penyakit usus buntu. Masa mergo nek ususe ora buntu, segone kok car-kacir ning jero weteng. Mula nduwe penyakit usus buntu iki kudu disyukuri. Coba nek ususmu ora buntu, kowe mangan sego tekan jero wetengmu ora segone terbubar kabeh metu kok ngendi-ngendi. Oh iya ya. Malah apik dibuntoni. Terus ya. Was rokokku tak kayaknya penyimbang jebule rokokku entek jaluk neh wae timbel sok lomo anggo ada rokok loro ternyata isine mung loro-loro ibarat wong numpak cengkoke kaya bojoku trak. Masak. Tenan. Lumam Pak Lego. Pak Lopez usul mbok dijak. Wah, ya sok lagi tak dandani sik. Andek ben kok pangkas dandan ora dadi dadi. Omongan iki sapa? Lambene lancang. Muni piye? Cari bojo sing di ngono ki. Sapa? Undruk. Kurang ajar. Weh, lah kok undruk paling wanine ngono. Rumang sama aku ora ngerti. Kowe nek ngumpul video callan terus iki. Oh, ngono. Weh. Kok roh sing di telepon lapor aku bapak sing ngumpul nakal. Ngono. Terus lumampah tanpa walah.
hai hai. Eng matiane jalani di rumah sana nggon kepulan nggon primpen ora aya nanu temah gonjing angin jong neng pakulingan leboke rengu ditayubke Tulung Agung iki sing ngarang ya Pak Wongso Subagio. Pak Dimu isih pernah ya. Nggih, Pak Dene bojo kula pernah. Sajake ngeten rengu iku nakoni bojone kok renguan ning apa to Pak? Sajake kok iso ora karena ning penggalih. Enten apa niku dene sampun dangu. Wis suwe kok prengater muti jane ana apa. Dituangkan dalam sebuah lagu dengan judul Rengu. Sing ngumpul di nganu video kali di pateni sik nggo ngegongi kal salah. Gara-gara kamu aku enggak fokus deh. Iya. Bisa ya. Iya, buka vokal. Sampai
ya sih, wah suara wis apike kaya ngene. Wis tak latih. Wong bojoku